bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipaksa karo wong, nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindhungi karo kowe. Nek aku ra pengin dadi regejegan, iki ora arep dadi regejegan. Arep ngopo kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jailengkara. Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Jayadimeja? Jayalengkara. Jayalengkara rawe-rawe antos malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong Karang Kadempel ki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokake kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek mateng diliwet. Oh. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk, semakin berilmu. Dadi ora sumungah sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nek nang kene tenang, anteng. Wong digdaya ki nek nang kene tenang, anteng. Anggere ana wong digdaya pencilaan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kowe. Dadi nek nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung. Ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Bar ngejak apa saiki? Bar ngejak piye? Ha? Semangkean kowe. Kumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa ana kawan. Name kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal di. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo nata Prabu Jailengkara. Aku ora nantang. Mung aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep ngapa? Kowe ngejak nana karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak andane. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar, nang kene iki tuntunane iki sing becik mesti ketok mlete, sing ala mesti modal. Kok dadi kowe kok dadi glelenge ra jamak-jamak. Yen ngono kowe parangi karepe Jailengkara, sirmu piye? Wah!